ramane Raden Abdullah ibune Dewi Inna aneh Mekah lairipun neng Madinah adekipun Kat mampeng rata tanantara prating dukuning harga eram tumingaling pakuwon asrine dendeng saenggo praja omyong kang pradangga pusran kang janma lole somanullah somalantiasta gumila mlet katil buntute jogrek Allah. Dicuni apa wakne gundel. Kapan nyata nampa dawuh saka Kanjeng Sunan Prabu Duryudana ngkuti nang gendah supaya mondhong marang Lesmana Mandra Kumara. Mengangka kudu mlebu mapan ana ing alas Gangga Wirang wadong wujuding wahyu. Nek kaya mangkono didangu Lesmana iki. Yer, nah.
Lesmana wonten timbalan ingkang dawuh Kanjeng Hyang Wadududu kene ngapa to yo ing atase kapur nyata kadingaren janur gunung dinten samangke kula tinimbalan sowan mapan ngersanipun Kanjeng Hyang Pandhita Dur kepareng kula nyuwun dawuh Kanjeng Hyang Pandhita Dur kula nyuwun dawuh Kanjeng Hyang Pandhita Dur kayak gitu swahyu apa sing gelem nemplek wong modele kaya ngene iki. Ngene ya nggih Lesmana sakarepmu sak uni-unimu. Iki dina kowe digadang-gadang dikudang-kudang dening Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana supaya tapa brata mapan ing alas Gangga Wilayang tumadhong wahyu sing diarani wahyu cakraning rat. Kowe dikudang-kudang iso mondhong wahyu supaya besok kowe bisa nurunake darah turuning raja. Nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Wahyu menika naminipun cakraning rat. Ya dasar kepala nyata. Wahyu menika lanang apa wedok? Angel. Wahyu ki ora lanang ora wedok. Lho, nek ngaten wahyu niku wandune. Banci no. Kula moh Kanjeng Hyang, kula moh. Eyang lah ya. Eyang lah ya. Kancamu ngene ya Ger iki kowe kudu tapa brata mapan ana tengahing alas beyo waduh dodot awak min kae swara apa suarane montor ayo mlayu montore mlaku gung bocah ora cetha ya kok malah ngapalke deklamasi cara mbiyen kaya. Wis ora niki dina nderekke Kakang Pembandana kowe kudu tapa brata. Teng napa tapa kok dadak teng alas akeh jingklonge. Hawane adem kula mboten mbrowo jaket. Apa jaket sing mboten adem niku? Kuwi jaket kaya. Ora usah dadak kakean wis saya dina iki budal maring alas Gangga Wilayang kowe tapa brata ya nggih. Kanuni. Ya karo pola sapa kula ya iki. Kupung sing tupokan umur. Ya sangat.
kasatriyan parang Garuda niatku ninggalake negara Ndarawati tanpa dipalilah lan nyuwun pangestu ana ngersane Kanjeng Rama kuwi pancen aku mung kepengin mbuktekake yen to selawase sing didhawuhke Kanjeng Rama ki ora bener yen to selawase sing didhawuhke Kanjeng Rama Diwaji Prabu Kresna ki saka mangsa ya sisip awit Rama Diwaji ke titise Bathara Wisnu ning nyatane Kapurnata saka mangsa ora bisa rumangsa nanging rumangsa bisa nuwun pangapunten paduka ampun ngundha-mundha dhateng Kang Rama. Kang Rama merga titise Bathara Wisnu ngerti sadurunge winarah paduka rasane ngeten iki Kang Rama mriko ngertos sing ngomong sapa? Sing ngomong sapa tak tapukane? Rama Diwaji ke ya mung gedhe omonge wae. Bapakku ke Prabu Kresna kondang titise Bathara Wisnu. Sinubya-subya dijunjung-junjung dening para Pandhawa. Entek-entekane lali Purwadasina. Sing dialembana mung anak-anak Pandhawa, anake dhewe ora digatekke. Coba to pikiran. Selawase urip aku mapan nang alam donya dadi putrane Kanjeng Rama Diwaji Prabu Kresna, apa sing tak olehi? Wahyu mudhun ana ing alam donya, wahyu apa sing diduweni Samba? Wahyu apa sing diduweni Samba coba pikiran? Isine Abimanyu oleh wahyu Widayat. Isih ning jero kandungan ning jero kandutan. Abimanyu wis dikudang-kudang oleh wahyu. Samba, wahyu apa sing dienggokke Kanjeng Rama Diwaji marang aku? Mula dina iki paman, upamane kelakon besok aku bisa antuk wahyu cakraning rat upama kelakon aku iso dadi Nalendra upama kelakon aku iso dadi raja. Aku ora lali karo kowe. Yen aku dadi raja Prabu Samba, Sri Bagendra Maharaja Prabu Samba, pantes ora aku? Pantes. Patihe kowe. Patih Raden Harya Sengkuni. Ora. Setyaki. Lho kinten nek Sengkuni anu patih niku sok-sok nggih lecet barang. Aja tiru-tiru. Sengkuni iki beda karo kowe. Mulai iki dina paman, ayo. Miling-miling jejangkung mider-mider njalak paningal mlebu alas gangga wrayang sapa bae. Ingkang Kapurnata dari palanggonku bakal tapa brata kowe wajib nyingkirake paman Tyaki, kowe wajib nyingkirake. Sadang padha wahan dina becik besok mendemo barisan prayitna